Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi Muhammad masak lima wae urat oh terus aja sing baru betul ya urat tenan wah jaga dua oh ada apa nasi belengkan nasi tuan jamur pada orang keperluan sing dibutuhke kanggo biaya mulai terima lembek betul kan niku nandano nek imane meli dadi ana ing melaksanaake apa kang disebut perjuangan iku kang penting ya iman tegese percaya marang Allah percaya marang dawuh-dawuh lan dawuh utusane kanthi dibuktekake kepercayaan ning amal lan perbuatan mulane sing diarani iman iku mama kalau film kopi wasa damai jadi tumajuk ke rasa nih dunia ini rasa apa rasa percaya nih Gusti Allah iku ono sehingga apa sih didawuh sing dadi dawuh Gusti Allah tengene kitab-kitab itu bakal dilakoni nek lakoni dengan tata cara anut utusane Gusti Allah. Oh, itu jadi mawakoro fil kedua sodaqahul amal pembuktian yang nganggo tindakan gak sekedar omong ngejabur berubah harus ada buktinya apa pada percaya mana dawi Allah kang sebutane surat taubat mau ayo pada dibuktikan apa percaya mana dawi Rasulullah yaitu dawuh ila agama umat dunya nujati haibatul Islam rawahu Tirmidzi an Abi Hurairah yen umat Islam iku wis padha ngegrungake dunya umate kadunyan sing didengungkan tentang harta tentang kedudukan kemegahan Islam mesti dijebut sange umat iku sehingga nopo sing susah anak pinter iko orang munggah anak ayu neko urun ayu oma dan seterusnya karena masih diuji tentang kedudukan mosok aku duwe mantumu mosok aku duwe bisa niku wong selalu niku jenenge kadunya mosok taun iki kawe aku nalika tetanen metu iki rugi aku lho di 40 juta itu tidak ada nih pokoknya dari panen untuk petang juta karena biasanya 120 juta waduh kasih ini lu udah ada rugi bayar lo sampai bener jadi tayanan itu bener jadi orang lain seorang lu mau lihat aja ya musuh Islam musuh ragukangan dari umat Islam sedih umat Islam bakal digulung diri musuh kepingin bisa iman umur olah fi jauhari tauhid waru jihad ziyadatul imani bimatazi duto'atul insani itu kenapa ini? Orang tahu perubahan ini jadi sing dimenangno iku nalika akhire wong kuwi tambah iman. Lah tambah iman iku bima dadi doa insan. Wa nasuhu bina
Lah kurangi iman, kurangi ngamal soleh. Mulane nek sampeyan iki kuat gampang lakoni ngamal soleh sampeyan nggih kudu selalu amalan jenengan kudu dadi ngamal sing soleh, ngamal sing patut. Nah sampeyan ngamal ora patut nggih ora soleh. Kalau sampeyan nganggo ibadah ya kaboten karena kabeh iku mbutuhke energi positif. Nggih. Gua harus ikan ziyadatul iman bima tahir tuhatul insan. Buat bela ya paling jelas latih buat nggih soalnya dicilih. Nggih. Buat nafsu binafsu ya. Ngali kok. Nggih. Kita nek mau kiai masalahnya, kalau kiai itu dihafal, balik sampai. Nah kalau dia nyelalu aku ini pun sampai saya salah. Ya ini pun tua wong Jawa dari ini, jadi balik kalau lu nyaman sama kalau mbak, soalnya mbak kan baik, utuh. Ya ini wong kayak salah sangka, salah ngarani nek kula kiai padahal kuwi iku asli isa tentang beberapa wong sing wis tuwa utawa nek cara wong Arab syekh mulane nek cara wong ketoprak niku ya wong dhewe ketoprak iku dari wong ketoprak itu karo temen nalika akhire sejarah ketoprak mempermasalahkan gelar syekh sing disandang dini syekh Jakung dari Saridi, makanya ada dipermasalahkan luas nih, betul ngoten. Soalnya saya niku sebutan, itu berapa wong Jawa ini nih wong Arab diarani saya, jadi kesehari iman itu bisa tambah kuat lan iso ngurus sebab aki oleh Tuhan lan ibadah marang Allah lan bisa ringgih iso kurang iso blek sebab kurangi oleh Tuhan lan ibadah marang Allah. Nggih. Sabane kanggo luhur kekuatan tambah iman. Nah sampeyan kudu paham nglakonono amalan nggih. Sing energi positif paling kuat nopo cara jenengan. Nek wong ngahirase yo wiridan topo. Nah dikasih ada. Tapi nek wong muslim wong mukmin nekani majelis taklim ngaji. Mulane nek kula nyuplik napa najar boten persis nek Gus Bah. Lah nek aku pasut-pasutan karo halikase yo wani yo ibaratnya kan. Nggih. Pengartiannya ngoten. Soalnya kekuatan wong ahli ilmu itu luar biasa, ahli ilmu, ahli ngaji, ahli taklim, Wajib, wala wajib, apalagi betul suruh memperinting sebenarnya. Saya kok tidur, nopo, lulang. Wulu telu padahal wulu curut dengan wulu lang belado ini asli wulu curut sampai rakan ketika dia ini wulu curut atau wulu tikus ya beringus sih sampai ada keras mereka persis kandian ini sampai dari bodoh itu disai dikantongi gue sholat yang geblek ya mudah aku lah yo bung sawah aku jauh geblek ini kok di ngoten batin tapi nek niku pun boten kula batin kula jabret ya soalnya kula ndoko-ndoko niku wulu curut niku asli wulu kok kaya wulu tikus mudah nek ruang bulan biru kawin tahun biru nawarin tuane ibu dikuatoi jadi kembang masih jari bareng jadi si goblok ini sing mundi-mundi harus dihapusi oleh bakti kata iman ini wong kang duweni nama ulama atau umum Islam
lan para guru agama kudu manggon ngadeg sawe contoh ora namung pinter omong wae. Nggih. Yen wong aku lama lan kowe Islam padha ora awet contoh marang makhluk yang wis padha nggunakake dunya kekayaan lan kedudukan padha rebutan jabatan lan pengaruh. Nggih. Kedudukan lan numpuk pengaruh itu bukan selalu hal yang menguntungkan secara finansial. Nggih. Sampai ada nang kono salah siji kocok akhirnya ngaji dari gunung iki. Wih malah ini dipengaruh rumah saya nek tak pengaruh bener wong dino ora manfaate markai kula iki. Kok kula pengaruh ngaji yo monggo tetapi darmane uripe nang kok urip ora yo digawa dhewe tok yo ditok dhewe. Iki muat pengaruh dipropaganda semacam-macam lucu. Kenapa? Rebutan pengaruh kedudukan lan numpuk kekayaan. Lah apa kan disebut perjuangan bakal dari perjuangan palsu? Umat bakal ora percaya maneh karo kang ngaku ulama lan pemimpin akhire mungsuh Islam bakal gampang gulung ulama lan pemimpin kang musuh Islam bakal gampang gulung umat Islam sampai bayar musuh andainya. Ya Allah terang dengan Nahdlatul Ulama tenggelam liburan itu berlarut-larut mulai nyalamat ngalah ini alhamdulillah buat Islam. Jadi kira yang musuh Islam orang ngerti kekuatan Islam sampai keliru iso wae saat itu para yang ngidulnya orang yang ngidul yo niku akhiri karena disuguhi sesuatu sih mari dadekno ya ilahi kemegahan Islam berupa pengolahan tambah sebagai letak kesalahan dari situ dan akhirnya jadi kontroversi. Soalnya nggak sampai ini, sampai nggak ngerti ya. Dan soalnya kau ini nggak, kau ini Siti. Soalnya kau ngerti ini masih Siti. Nah soalnya nggak ngerti belas, kalau ngerti belas kamu melu. Nah ini Sayyidina Umar bin Al-Khattab dari Khalifah. Siji waktu Arab rawuh ing Mesir perlu ninjau kahanan Mesir. Gubernur Mesir waktu itu Amr bin As nyiapake tentara kang nganggo penganggu kang megah lalu wajar kang bagus. Gubernur Amr bin As uga nyiapake jalan kang mesti hias indah tur megah banget perlu disediakake kanggo Khalifah Umar bin Al-Khattab. Dene Umar bin Al-Khattab untuk kadereke sebagian sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelambine tambal barang teko ibu di misalnya tidak meratus orang ban sendang orang Rasul barisan Gubernur Amr bin As teko intene orang jalan kang ora ana kang umah barang ketemu Umar bin Khattab tidak iki jalan kanggo sapa ya Amr bin As Mansuri punika kagum sampeyan ya Amirul Mukminin. Saiki kita mboten sampun dipun paringi mulya lan kadene Allah. Kita pramugi dari kemegahan Islam lan kemuliaan Islam dhateng tiyang-tiyang kafir. Bener ya rasane gitu ya. Nah niku diterapke teng saniki nggih bener tapi nek jaman biyen nggih kaya kalau boten ira-ira lho nggih ira niku sejarah. Akhirnya barang di jawab ngoten Amr bin Umar bin Khattab langsung ya Amr bin As film Islam film ibadah kemegahan Islam itu ada ibadah ya jelas sumber kemegahan Islam itu ada intak uli ibadah ngabekti maring Gusti Allah. Akhirnya Amr bin Al-Khattab tetap numpak untung mlebu ing Mesir didherekake Amr bin
as sak tentara. Maksudnya Amr bin Al-Khattab ibadah itu sumber kekuatan perang utawa sumber kekuatan perjuangan yang umat Islam harus pada nyembrono ibadah masjid menterek nang orang kan jamaah sholat yang masjid-masjid harus pada karo gereja rame ngomong oleh benda Jumat kekuatan perjuangan tentu saya lebih lantri tinggi suwe-suwe hilang. Umat Islam harus kocak kacir lang ajo tak ajo tidak peduli wawawa taufik wawawa biswa al-fatihah.